Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare dulur-dulurku tetep sehat sedaya nggih? Allah sinawi nggih. Alhamdulillah, muga-muga pinayungan rahayu. Amin. Pinayungan barokah rezekine. Amin. Pinayungan barokah putra-putrine. Amin. Dados desa sing dumakan Sinawe murah sandang murah pangan. Alhamdulillah Wahyu Budaya dina iki seduluran antarané Wahyu Budaya lan dulur-dulur kabeh ditingali meneh ketoprak Wahyu Budaya saka Kakung Gusti nggih buke. Buke kejejer telung jejer gapura. Malah apik Allah sami. Apik ya, ora kaya ngene Gusti terminal ngono. Sing winginane wayah kabumi bali karo urut karo salam, karo sondoro. Alhamdulillah iki napa urut Pak?
tanggal 27 alhamdulillah hampir wayah sedatulan borut teko tekan jumbo karo kahanan dari jare kahanan yo enggih sedulurku sing saka Kutawangi Mas Bubu ora mau kabeh akhir ini ora mau karo guru sing gurune sing apa nganggo kanca tinggal males sing nganggo iku lho jebak bukane abang oh iya ibu-ibu yo jangan ngono lho asal ora diomong piye ngomong iki ora usah sing ngomong aku pikiran koyo musibah. Mulane guru wae. Andane kok kowe ae dirasani kae. Aku yo nek kowe kaya Gus Idam, kowe yo dirasani. Lah kok kaya Gus apa? Nek kowe kaya Gus Yago. Wong Gus Idam iku jalur langit, iku jalur darat macam-macam. Aku jalur Gus Idam iku bumi tangi tahajud. Nek kowe malah bumi tengah wengi malah dorong pipis blok. Ngono jenenge aku sidang. Ora apa-apa. Nek nek ora ati ra apa. Tapi ora ati lah kowe nek koyo Gus Sidang lagi nek mbok padha koyo Gus Yago. Lah nek kan koyo rumah balon kae ta piye? Gedhi kok. Ono ra aku nek kene ndek pacan. Kowe ndek pacan? Iya. Pacan kok murni. Bolak-balik semua sana wong kan koyo. Ora sambut takono ganti undang ora terus yo muni ya. Kok tak sendal ote-ote ya iki. Nek dolok inginane me jaman ibu iki sebelum karo ibu iki itu sapa terus. Nek yo awake arane kowe tenan iki nek ora budaya pantes. Lah kok aku kok budaya apa? Budaya apa? Pedak apa budaya pedak? Yo bude-bude pedak api-api. Ya paling orang yo Ines ngono. Ines terus Pandu, ini terus Ratuli juga karo garis kudu kira itu ada bisa dapur apa daya api. Budaya apa? Pipa nomor 4. Menurut sampai udah kado dusun gini biasanya kok wedok-wedok juga ikon langsung kita menjadi putih dusun orang juga ikon kok bujuk awal dari apa bujuk ikriwan rupanya malah kaya alam orang apa anggota tapi dari nomor 4 itu karena aku pengen kuning dicampuri nomor 6 terus malah kita rusi malah kita bulu-bulu kalau kita nomor 6 apa bidang kita pengen kuning nomor 4 tidak dipakamkan loh nomor 4 ditanguri kalau nomor 6 orang malah kuning malah kalau bidang rambutan kalau saya terbangun berarti dengan kalau dulu tetap ya semoga palingan ini lancar amin kamu dayani lancar dengan berteguh yang budi-budi kuning amin orang-orang bercinta aja terus berat ini itu aku kok dasar kok ngurusi gue mau mangan jajan itu ya baru ada yang nunggu bilang Pak itu mau pengen itu juga mau bilang kopi terus aku rasa kopi itu dalam tidak dia rapopo wah tenang ini maksud datang luar biasa tenang jiwa upoh umum panitia oleh jenis-jenis ya kan akan aku mas gimana udah beran apa ya proses kerja di plastiki ono semacam terus kena suune terus ono tempe gorengi ikmam iwak Indonesia iwak itu ikmam rajan-rajan apa iwak pitek saya ketemu hati dan gue masuk kene kata sudah wong kene iki sejen tak kasih menjopo ndek penyakit apa penyakit goblok ngono lho apa penyakit iki yo darah tinggi darah apa darah tinggi kok udiro iki kok wae ora padha udiro iku apa
Kudira, daerah itu kudira. Ayo ora tinggi. Inggil. Nek daerah tinggi. Kudira inggil. Dari yo ono cekadon. Mulanya penyakit itu apa sendiri mangan-samangan kudu hati-hati. Samunggaran harus beroperasi kudu hati-hati. Lagi batasan dokter bikinan ibu, dipanggil dokter aku, ibu mangan wako kali ora-ora. Larang dokter lho. Wako kali malah protein akeh angin. Ora perkara protein akeh ora. Bapak sampeyan beroperasi nek sakit ampun mangan wako kali. Yo ora dene wako kali malah apik. Ora perkara apik. Ora mbunuh luka. Ora perkara membunuh luka. Kok ora mangan wako kali Kudune digoreng dhisik. Kudune digoreng sik. Mangan sapangan ki harus usia wis tuwa, 70 terus sudah cuman mangan kacang-kacangan. Terus apa? Maraya sama urut. Ora umum. Apa? Umumnya penyakit itu gak asal urut. Asam apa? Asal urat. Oh, asam urat sing kene, sing pinten-pinten kuwi usia wis 12 enggak. Iki mami kudu hati-hati. Melinjung niku aja dipangan. Apa meneh kok sak plastik aja. Kok iso? Stoples. Ora ngono, asam urat iku pengen tidur kan. Asam urat kok asam urat. Kowe kok wedi kene lho, bapak-bapak iki termasuk dulur iki. Lelaki Sapa kowe sing tapingan kak tiga iku kawan foto Pak. nek mbok foto ke mbok wedan wong mes. Ora iku kabeh didewek Pak Kri kok. Kan ngono sapa? Mbok kanono wong foto kowe karo aku malah dibuat kedua nek pertelan Ngene, dicari orang bilang TO. Ora target operasi. kok iso ngolah. Ora apa-apa ya. Ya iki sing penting iki surung donga. Iki muga-muga panjenengane dulur-dulur tretek nganakno sedekah bumi. Karepe apa? Bumi. Sedekah bumi. Nah iku wujude siji nanging jenenge ana papat. Ana papat wujude. Ya siji. Bumi ya lemah, Bumi lemah ya Bantala. Bantala ya siji. Bantala ya siti. Iki karepe apa? Ono Karepe nek bumi. anggone kaya ning bumi kae. Heeh. Ning Tegal-Tegalan. Tegal-tegalan. Sebab apa kok diarani bumi? Sebab apa diarani bumi? Anggone dicepi tebu mesti semi. Oh, diarani bumi. Nah, Saiki nek lemah. Lemah. anggone ning kampung-kampung ning pemukiman. Oleh pemukiman. Iya. Sebab apa kok diarani lemah? Sebab apa diarani lemah? Di lem-lem bakal iso diduki omah. Dicubloki omah kaya ning gone pinggir-pinggir kae. Iki lemah. Saiki nek Bantala. Manggone ning ratan. Kok iso ning ratan? Iya, Bantala. Apa kok Bantala? Anggen diliwati ban nek ra ditata. Oh iya. Mulane jalan kene alus-alus. Lumayan kemampuan gune janganan wong jundil-jundil kabeh. Ya muga-muga ganti tata sakit. Amin. Hah? Nyanyi. Ya. Wis pokoke mriki ku senengane nyanyi. Iku nek apa kuwi nek Bantala saiki nek Siti. Manggone wis diturunkan. Manggone Ning kuburan. lho kok iso ning kuburan? Iya, manggone ning kuburan. Iku mulane diarani Siti. Diarani Siti. Apa to Siti? Apa to Siti? Isine wong mati. Aku malah wedi lho. Mate kok dilage. Lah iku wong mati. Berarti wong kene iki do tani kabeh. Tanian. Kowe ngerti alate wong tani apa? Lu ngerti Apa kabeh? garu, Luku, pacul, bendu. Iki ana karepe. ya ana. Saiki nek garu Entuk began nanging ra entuk turu. nek turu Di luro-luro garu. oh iya garu saiki wis lakon kok ya. Iya. Saiki nek bar garu Terus luku karepe luku. nyawa telu sing matu. Enggak ana kok terus laku apa kabeh. Sapi loro. Sapi loro. Ada karo wong sing nyekel garu. Iya ya nyawa terus. Iya, gak apa luku nyawa telu sing matu. Kan rantor kok, Bu. Ora praktek saiki. Apa? Hobi. Oh, kopi nak ape njikoki gabah iku. Nah iya. Iku nek garu luku Terus pacul karepe pacul. nek nipat aja nang diucul. Nek ucul Nek bathuk ember. pun
Oh iya pacul bener pacul. Iya. Nek bar pacul Berpacul benduk. karepe benduk Sabun bengi aku njaluk minggu. aja kuwatir nek ngene celetek iku kok bengi tetep mindi. Lah Sore ki mam yo semangan awan-awan. kene Ada ora iku. Kalau Pak sing dodok iku lho, sing ngeteri mami. ada. Monggo Mas lihat ngeten iki model pantes ah. Nggih Mas, nganggo loyang cukup nek kanggo wong 5 malah kuwatir kamu. Lah iki mana ngono kanthi wakile. Lele, Iki baru tak kuwet-kuwet malam iku ketandol paten. kowe ku yo ngisini wong kok. Berarti iso tak gene. Kok iso ketandol paten lho. Lah kok ana antara bojoku kok. Mulane kok joyo-yoan. Ngono ya. Iku nek alate wong tani ana pira mau? Pak, nek kanggone aku ana 5. Akeh men. Akeh ana. Kok lima apa wae? Wira Tirtama. Wira Tirtama. Dono karepe. Ana. Lah saiki sing kuwi. Wi iki tegese wiji utawa wineh. Wong tani kudu nggunakno wiji utawa wineh. Wi iki wineh. Kuwi roh. Ro kuwi kudu ana rabuke, ana winehe, ana rabuke ra bakal iso nuku. Mulane gunakan rabu. Wira. Ten kuwi tegese banyu. Wong tani mbutono banyu. Mulane nek ana banyu kudu dimanfaatno sing saapik-apike. Ngono ya. Wira Tirta. To ana winihe, ana rabuke, ana banyune kudu ana tanahe. Nek ora ana tanahe ape mbok jeblokno ning endi? Monggo wong tani mbutono tanah. Iya ta? Donandur. Iku nak sing tok. To Lah iki sing mo. wong tani kudu iso mbras tangga sempret disempret nganggo Obatnya apa? penicillin. Obat borak iku. Obatnya yo becis kanggo ngilangno walang-walang itu pertanian. Nah, ngono. Mulane dulur-dulurku iki tretek lek go nyambut gawe pertanian muga-muga sukses ki, Mbak. Allahumma Amin. amin. Wong sak nyambut gawe ki ana kancane. Kandhane aku ki mangke ngendomo manut kono obat itu ngono mbakku. Didungono tenanan akeh kala obatnya malah penicillin. Alhamdulillah Mbak sampean purun guyu muga tambah yuswa ya Mbak. Ya Allah, mbak kuat tulas pindho lah ngil-ngil. Kelas video kan Bapak. Kudu nek telas pipine kendho. Ono ndek biyen yo mbaten lho Mbak. Sampeyan menonton 17 tahun Mbak. Sampun nek 17 taun. Lah kira paling berapa usiane lho tak. Apa jenenge prediksi tak prediksi. Ketoke nek Mbak iki nek 80 meh ono. Meh Mbak. Meh. Ora turu nucuk nek ketoke ono. Kurang lucu aku ya. Iya, anakku kan bocah lagi pira wene. Wong berake wis ora ono. Adek ra ono iku. Yo ora ono sing Kalimantan. Tak kira tas. Ya termasuk kayak dulur kene iki. Ana apa, Dek? Bingung perkara apa? Oh iya di komik sing anu Ya. ah niki sing saking guyangan. Pun hasil, Pak? Oke. Anjur guyangan jangan anjen arati pantri yang kok gak. Ya Kowe bingung perkara apa? Ora bingung. Tes urip bare kowe kok bisa bareng-bareng. Lho. Mosok gandeng-gandeng ada bisa. Lho, urip ngene kok. Muni ngono. Aku bingung. Bingung perkara apa? Bingung iki aku kok coba. Coba kok kadekno. Cuk kadro. Coba kadro piye? Ngerti aku. Apa? Sebenarnya. Wong aku ora sebut daria iku lho. Oh, kayak Nasi daria, masa sebut daria? nasi dari anak bahasa Kongo, aku nganggo basa Jawa, aku basa Indonesia. Nek Jawa, Ya sebut dari ya. nek ben wong Semarang ku nasi daria. Sebut dari ya. Heeh. Nak sebutnya bareng jadi karet dari ya. Oh, yo kerak daria. Kok jago. Tapi kok bingung perkara ne? Wong sak sunake tak jono mesti gelem. Kan ngomong baru Ora to. Kok ngajak barang ora Gelem seminggu wae-wae ora gelem kabeh. Nek perkara kadulu aku iso nyanyi aku. Ono kok iso tenan to. Kowe lagu Makadin, aku nek dadi vokal. Lagu Makadin ngene.
Makadir. Sebenarnya? Itu nek lagu Makadir. Makadir ya kalbil ala Makadir. Ya ada kali aku. Malah aku jadi pengalaman. Aku iso vokal iso nutuk. Kale apik ken nutuk be apik to Mas. Oh, nutuk biasa. Dasar piye nutuk piye? Nutuk ngene. Orang kok ndak Nutuk apa? kuwi lho. Lah ora ono tebakan bukan nutuk. Iki piye ta iki? Saya juga latihan sih. Lagune piye? Tang ambil dua iki ya bener iki tang. Kunci Inggris. Kunci Inggris. Tak sabrok kok. Lah kan munita. Maksudnya itu senggoran tang tang jung tang tang jung tang tang jung jung tang jung jung tang jung tang jung jung tang jung tang jung tang tang malah mantap lah. Orang ngono malah apik. Sing saya Ya, Dia tadi gimana ya? apa dia lebih Nyanyi sih. nyanyi lagu apa? Masalah pergerakan nyantai. Oh iya. baca. Nyanyi dulu. Nyanyi dulu. Lagune piye? Aku ini yang Mustafa. Oh ya Mustafa. Ya, Pak. Ya ya. Eh. Ya ya. Tang. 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 Pertama. Ini kali nyanyi nih. Lagu nih. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Terus, Gerakannya sing apik. ya, Ayo terus gerakannya. terus. Kan enggak? Ya Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Kan ya? Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Deng, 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 deng. Lagu. Ayo. Ya, ya, sak. Kowe ndak latihan tak Duduk, dimono. tak duduk, tak duduk, tak duduk, tak duduk, tak duduk, tak duduk, tak tak. Masuk sih. Latihan yo. Tak dimono latihan. Ya ya isa. Ora usah. Ono. Ya ya. Iki mumpung terange yo ora ono. Ya ta. Kesanane ngono ya ora apa. Ya ora apa-apa. Ya penangan piye? Ayo, Mbak. Apa penangan piye ada gue pribadi? Kesanane mau latihan kok. Oh ya. Ya masa ono konsideran nek kanggo lakon. Dodotan. Foto kabeh blagane. Iso. Ya, aku ya. Ah, ora kurang sabar kowe. Dene. Lho, matok. Matok apa malah kaya tahu baceman kok. Matok. Wah. Wis sabar rek. Apa? Ora iku mah tak adun tak 17. Aku malah lek kaya nggih ngenane bar goro wedhus kulite ngono ku lho, sing babat iku lho, sing gigit. Ono kira ada kebabat. Ya, kaya babat ya. Supaya anduk. Ayo siap. Ya, siap. Oke. Ya. Apaan ini kantor? Iya ya. Siap, Dik. Oke. Siap, Dik. Mas Yosa siap musik Mas Yosa. Yo. Murni. Malah murni kok celuk. Kulo murni. Ya, Mas. Ya. Ya, masuk, masuk. Masuk. Yo. Ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa,
Bombet. Bombet kesini Pak. Bet rayek. Aku ora kene iki ngene iki. Arane pacar padha kalarukan koyo aspal. Lah kena kaya apa? Lah kok ndelek. Berapa? Ya Allah Gusti, berlaburan kok dhewe. Apa? Berlaburan kok di. Kowe ora percaya aku ora kowe dulu. Lah kok malah kudu nuntut ora kowe? Ngilo di kok kaca. Lah tuan ngino wae yo. Bangsa. Ora ono edit iki gowo yo. Lah aku mau ganti lah. Iki ora usah jam Mustafa itu. Iki mosok ya Mustafa rupane yo kan. Begini. Iya. Man, rene man. Ayo jam Mustafa man. Piye wis sisa sik. Oh yo sah. Ayo jam Mustafa man. Ini ya kaca ya. Yo, lagi. Ya Mustafa, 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 ya Mustafa. Surat barang itu iki ora. Baik bareng kan yo. Aku cek kencang. Saya kencang ya. Dan aku cek kencang. Yo. Cek, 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 cek. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa. Lah iki lho ya Mustafa iki. Wong ala ora tua. Wong terbang kok malah nganggo ando suwek. Sesuk aku kono sing ngakoni yo nek. Kok gak ran aku malah kaya ketek ketulung, Pak. Cek, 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 cek. Ora sangat Cek, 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 cek. Keke keke. Rata-rata ora mari. Malah kaya Tosidono. Tosidono. Wong telu malah padha gendeng. Wes ora terbang-terbangan ora Nek kepengin kadura latihan sing apik, kadura ku ora gampang, membutuhkan pembelajaran. Selawat iku ora usah digundulanan. Api dulu. Dan iki wis nglumpuk kabeh, diaturi lelipur bapak-bapake, ibu-ibuke. Ora rasa jedek ora nyuruh aspal ngono. Ayo Pak. Dagan ora enak koyo oli yo. Lali aja janjine. Ali janjine Mas. Ya Mustafa, ya Mustafa. Lebih yo sampe cetek aja. Bang. Dadah, Mbak. Jenenge waja rek. Wajane kan sitok. Malah kaya sidono. Tangan kundung kabeh. Lali janjine maju kabeh. Wong tua kok dolanane nang iki. Dalah. Sikut sing Panu iso apik bandut kae kok. Bapak rupane putih ora enak malah koyo tak-takan. Hati-hati. Ayo ya. Monggo Mas, bali janjine.
Ya